Durgangsa ora pangling ya. Nganti gembrobyos nggonku ngoyak karo playuning Wahyu Widayati nemune kowe ingkang tenguk-tenguk lah kok nemu kethuk. Oh lah dalah tanpa pambudidaya kowe ngrasake kepenake kedulungan Wahyu Widayat. Jaluk Wahyu Widayat. Yen pancen arep diyan-diyan jaluk Wahyu Widayat gage. Carane kebo sapi jagalan Werkudara piye? Jagalan Werkudara. Wah, kokop getihmu kowe para maju kala Durgangsa. Kowe iki ya ngopo? Wong maune ora ngopo-ngopo kok terus ngerombong buta. Gong, hei. Kowe iki ngopo e? Aku tak kira nek kancaku iki mau. Kancaku diantem mau kan ra trima. Kayak mau ki buta, kala Durgangsa. Waduh gamelan udu. Ku yo ngantil tenan e. Aku yo kaget. Tak kira buta tenan. Cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iya ngopo to ya? Wah, cangkeme ombo, matane plirak-plirik. Kira niku wis yo. Anggere ngrungu tembung kira kok. Wah, kala Durgangsa kene nyedak kene. Wah. Ngantos purna anggenipun sami ngrembak perkawis upacara siraman menika wonten satunggiling nalindra ingkang minggah wonten ing pendhapi kasatyaning Madukara jagat waisaning Bathara Wayatra jagat Arjuna ya Koko Prabu nggih menika wonten satunggiling nalindra ingkang minggah wonten ing pendhapi kasatyaning Madukara lha iya pun Kakang ya wis weruh Janaka wonten timbalan tumuli timbalan napa wigatine nalindra iki yen pancen nalindra iki mengko sedyane apik lan becik syadi nadyan dudu wujuding nalindra kudu ngluwi bawa laksana kasinggihan la yen to bakal mbuthek banyu bening kanan kasatyaning Madukara aja melu-melu pun Kakang dhewe bakal mundurake nalindra iki Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi ya Janaka Kisana sampun dinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wahnu panjenengan menika nalindra saking pundi lan sinten jejuluk ndika Kisana Lonamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone dumawahing tawang tuwa nuwun sewu Raden menapa kepara saestu kula menika sampun boten lepat sowan wonten kasatriyan Madukara boten wonten kalih inggih mriki menika kasatriyan Madukara sinuwun dalah wah menawi ngaten boten sisip anggen kula sampun kekalangan malaya ngideri jagat ngupaya wonten pundi durungipun kasatriyan Madukara malah dinten sak mangke sampun pinanggih lan sampun saged aben ajeng kaliyan Raden Janaka panjenengan Raden Janaka inggih kula ingkang ngrenggani kasatriyan Madukara kula pun Janaka Kisana wah edan iye wah nembe menika kula sumurup wujudipun titahing Bathara ingkang bagusipun panci mboten kepara nyok klentu jagat menika ngantos kebrebeken dhateng kumandhangipun Raden Janaka satriya bagus tanpa cacat gaya teja pengawak tirta pamulujenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sutyaning rat lelananging jagat lan curing bawana biyo
Mboten ana babar pisan bilih mekaten pasuryanipun Raden Janaka. Dipun tepangaken Raden. Kula menika wingking saking negari Balirante. Wingking saking negari Balirante sedhing mestani dhateng kula menika Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara inggih, Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara inggih kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu. Ingkang wonten ngandhap panjenengan jejer kalian panjenengan menika ingkang garwa. Menika semah kula pun Wara Sembadra. Wara Sembadra menika inggih sinuwun Prabu Jayalengkara. Wah, dalah edian. Apa sing jeneng widodari iki wujude kaya ngene iki apa ya? Sajek jumlek aku ki dadi menungsa durung tau weruh widodari. Ning barang sumurup citraning Diayu Wara Sembadra. Sajake mbok ya iki ingkang sinebut widodari. Wah, ayune tumpuk undung. Wah, nun sing menika kok padaranipun ageng menika. Kenging menapa? Semah kula nedeng gerbini. Oh. Meteng to? Inggih. Wah, pinten wulan Raden? Sampun Sabta Candra 7 sasi. Inggih, kantun mecotot. Omongane kok gelayaran to. Ana wong metu kok doleke kari mecotot gundule atos. Kok Prabu ngaturi sabar. Nyatanipun cak-cakanipun Nalindra Sabrangipun menika kados mekaten menika. Ya wis. Wah, edan. Wah, menawi ngaten jumbo kaliyan ngendikanipun para sepuh. Jumbo kaliyan ngendikanipun para kaki-kaki. Wong wadon menika ketok ayu-ayune, nek meteng menika ketok ayu-ayune. Nyatanipun sareng kula waspaosaken nadyan nuwun sewu padaranipun blenduk ning pasuryanipun biya-biya jagat tanpa timbang. Negari kula menika kathah wong wadon. Ning kula menika dereng nate mrangguli wong wedok sing ayune kaya ngene pakulitane lumer putih kaya santen. Ngen kula menika kathah. Awake putih ning gusine biru. Mila mawi mingkem menika sae ning nek merenges wah. Sampun damel cuwa, damel gelo. Yang manggenan kula menika kathah cacatipun. Ayu ning akeh cacate. Ning nek niki jan wah. Piyayi saking Kilen nyebut sempurna. Mekaten kisana. Nggih. Nuwun sewu ingkang wonten wingking menika kadang kula sepuh. Sinten? Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Oh nggih. Kula nate mireng kondhangipun Nalindra Ngamarta inggih Ngendra Prasta Prabu Puntadewa. Nalindra ingkang lila lahir batin bebasan dipun sebat nadyan rahipun kemawon wujud pethak krana ikhlasing penggalih. Prabu Puntadewa menika sampun malih kok bondo donya ingkang dipun suwun dening liyan. Nadyan pejah gesangipun dipun suwun dening liyan badhe dipun paringaken waton menika dados kabagyanipun tiyang sanes. Hebat. Wah, matur suwun. Persasat kadidening kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu dene kula pinanggih kalian tetiang mustikaning jagat, tetiang ing dados unusaning para titah. Inggih kisana. Lajeng wonten wingking kula menika Nalindra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih. Nalindra Titis Sanghyang Bathara Wisnu menika kathah sami nyebat mekaten kisana. Waduh lah kula menika mboten ngimpi napa-napa kok ketemu karo Ratu Titis Dewa. Sang Puntadewa wingking panjenengan menika kondhang titising Sanghyang Bathara Darma. Prabu Kresna menika kondhang titising Sanghyang Bathara Wisnu. Wah, wonten mriki menika lenggah piyayi pinunjuling apak-apak brajaling akerep. Waduh, matur nuwun Raden, matur nuwun. Kula sampun persasat nampi kanugrahan dene kula saged sak pejagong kaliyan para pepethinging para titah. Mekaten kisana. Nggih. Lajeng wigatosipun menapa? Dene panjenengan menika dipun utus dening utawi sowan wonten negaring Madukara utawi kasatyan Madukara. Iki sepisan pitepangan. Gandeng sampun sami tepang. Estunipun kula menika dipun utus dening Ratu Gusti kula. Nuwun sewu. Panjenengan menika Nalindra. Inggih, kula Nalindra.
wonten saking Balirante. Nanging sabab apa panjenengan paring dawuh dipun utus ratu Gusti panjenengan. Ratu kok dibawahke ratu. Menawi ngaten panjenengan menika negarinipun negari jajahan. Sanes. Sampun lintu pemanggih. Negari kula menika negari madeg piyambak. Nanging sabab menapa dene jengandika paring dawuh dipun utus dening junjungan panjenengan utawi sembahan panjenengan. Mergi menika nuwun sewu panci sesembahan kula. Nalindra kok gadah sesembahan. Tegesipun negari panjenengan menika negari jajahan. Mboten. Namung kula rumiyin dipun telukaken dening Ratu Gusti kula. Lah inggih menika naminipun negari jajahan. Mboten. Kula menika namung dipun telukaken dening Ratu Gusti kula. Pi gereten rene tak jejeke cengele kuwi. Ratu kok ngeyele ora jamak-jamak. Sampun to. Mbok menawi rembakipun wonten mriku benten wonten mriki. Menawi wonten mriki menika menawi dipun reh menika negari jajahan. Nanging menawi wonten mriku mbok menawi benten. Mboten jajan ning pancen kula menika kawon kaliyan Ratu Gusti kula. Mekaten nggih. Kula sanes negari jajahan. Namung saben setunggal wulan sepisan kula menika ngaturaken glondhong pangareng-areng. Peni raja, peni guru bakal guru dadi. Mas Pices Raja Brana pinten-pinten pedhi katur Ratu Gusti kula. Menika kinarya tandha bekti sih bektinipun ingkang abdi pun Prabu Jayalengkara dhateng Ratu Gusti kula. Inggih. Kula semanggaken anggenipun mestani lajeng wigatosipun lan Ratu Gustinipun ndika sinuwun Prabu Jayalengkara menika sinten? Nalindra Plongkowati jejulukipun Prabu Jayamurcita. Nalindra Plongkowati jejuluk Prabu Jayamurcita. Inggih. Nadyan Nalindra menika mbawahi negari ingkang ageng. Nanging Prabu Jayamurcita menika kacariyos mboten gagungan garwa utawi dereng mengku garwa utawi tasih Joko. Nanging nuwun sewu bab Joko saestu menapa mboten kula mboten pitados. Nanging sebatanipun tasih Joko. Inggih. Nalika semanten Sang Prabu Jayamurcita menika raosan badhe kepengin mengku garwa satunggiling wanita. Dereng ngantos dipun panggihaken sinten ing minangka dados prameswari negari ing Plongkowati. Tumunten nalika semanten kula katimbalan sowan. Sasampunipun ingkang abdi pun Jayalengkara menika sowan. Lajeng Sang Prabu Jayamurcita dawuh kaliyan ingkang abdi pun Jayalengkara supados sowan dhateng Kasadan Madukara ingkang wigatos nyaosaken Nawala kunjuk Raden Janaka. Nawala. Inggih. Saking Prabu Jayamurcita. Inggih, Raden. Menawi tila mekaten sinuwun monggo kula aturi maringaken. Kula badhe nampi Nawala saking Nalindra Prabu Jayamurcita. Kula aturi nampi Raden Arjuna. Semangkah kanggo sesumbar Gendho bumi kunjing kumaludo kumaludo kundur ketup lumembak penyu kanggo mambang Gusti nampi dening Sang Arjuna. Nawala saking Sanata Prabu Jayalengkara sinurasa urut sawiji-wiji tulis jroning Nawala nganti padaning tulis. Dadi abra makata pasuraning Sang Arjuna bergadak nganti kaya kembang wurawari parandene. Ing mangke siram tirtaning kesabaran. Tumuli muja atur ngersanipun ing Raka ing Mandura Prabu Baladewa. Dadi kemangkon wijining pangandika Sang Arjuna. Koko Prabu Mandura. Janaka piye? Eneng apa? Lah kok dadi kananmu kaya ngono kuwi ana apa? Kowe bar maca layang kok njur mripatmu katon abang kaya ngono. Koko Prabu, Nawala saking Prabu Jayamurcita sampun kula surasa. Jebul pinanggipun Prabu Jayamurcita kepengin mengku garwa rayi panjenengan. Lho, ngempet bojo adhiku sapa? Rayi panjenengan Wara Sembadra badhe dipun suwun dening Prabu Jayamurcita. Wel adalah Jayalengkara wonten dawuh menika sinten lek nomoripatmu Gandra Gobokmu kadange Werda
Raden Janaka kadang werda adiku wadon ya kuwara Sembatra aku Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Waning pintu wasi Jaladara Nangga Krasana. Sinuwun Mandura ya. Wigatosipun menapa panjenengan tumuli lajeng jemangkah jumeneng wonten ngajenganipun ing ngapipun Jaya Lengkara. Kowe ngerti ora isining nawala sing tak aturake marang adiku lanang Janaka? Ngerti ora? Inggih piye ngerti ora? Inggih mboten mangertos. Ora mbok waca neng dalan. Mboten. Bagus tegese kowe sawijining nayaka. Kowe dutaning ratu ingkang tetep parawan kewajibanmu. Nanging kowe tak kandhani. Isining nawala iki ditampa dening Janaka iki mau surasaning tulis ngandhake nek pepundhenmu Prabu Jayamurjita nglamar karo adhiku Wara Sembadra. Lho, nawala menika kala wau isinipun nglamar dhateng Dewi Wara Sembadra. Iya, pancen kono. Walah dalah. Malah cengengesan. Lho, menapa kula lepat, menapa kula klintu, kula gumujeng. Ternyatipun kula nggadhahi pepunden, badhe nggadhahi pepunden inggih menika Dewi Wara Sembadra. Ingkang pranyata kasulistianing warnanipun jagat menika tanpa timbang. Bener, adiku iki pancen ayu. Ning mripate ratu Gustimu sing picak. Lho, liripun kados pundi? Kowe tak kandhani ya. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kerol, tak kandhani. Jagat iki jembar. Gusti kuwi nyipta manungsa wong wadon pirang-pirang. Lan kowe kudune ngerti, Sembadra iki senengku garwa dening adikku Janaka. Apa kira-kira donyamu kono iki kurang wong wadon? Apa kira-kira jagat negarane Ratu Gustimu kono iki kurang wong wedok? Lah kok ketayalan nglamar karo bojone wong liya, ora melek mripate Ratu Gustimu. Lho. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun priksa ingkang kagungan Dewi Wara Sembadra menika adhiku lanang Janaka. Nuwun sewu, kula nglamar Wara Sembadra panjenengan menika namung kadangipun lah kok duka-duka. Mongko sing dadi guru lakine Raden Janaka mboten duka kok panjenengan duka. Kok goblok kowe iki? Kowe melek aku kuwi Nalendra Mandura, kadange Werda Janaka, kadange tuwa Wara Sembadra. Lah kok dadi aku wong tuwa adikku arep dilamar karo menungso. Ratu Gustimu kok aku meneng wae iki. Aku wong tuwa sing kepiye aku tak takon karo kowe. So. Nyuwun pangapunten. Panjenengan kok duka-duka kalian kula. Ayo metu jaba. Metu jaba. Aku ora sudi rembukan karo dapurmu. Menungso dapur kaya ngene ora dijejeki raine. Ora gelem elek karo Purwodasina. Lho, panjenengan nantang kula. Metu jaba rasa kok kian cerewet kowe keparat. Ayo. Ayo li binatang kowe jalan metang kawur kaning Baladewa. Ora ngerti ora nonton Mandura Baladewa. Nalendra lan atau nate ditantang karo wong. Ora bu sare. Kandhane Nyai Ratu goblok kok keminter. Wis dikandhani Sembadra iki bojone Janaka kok isih cerewet kae. Panjenengan menika nuwun sewu, kula kinten ratu ya ora lanang. Ora lanang piye? Kuwi melu apa piye? Kuwi melu ya. Angger yen to. Nesu kok sapa-sapa dinesoni kabeh. Ya men. Panjenengan menika mau rak sampun nantang to. Wis. Lah wong ratune sing ditantang wis metu kok panjenengan isih nang kene iki ngopo? Muring-muring kok nang kene iki sing arep krungu sapa? Muring-muring ya karo sing diuring-uring kono kok muring-muring nang kene. Mbrebeki kuping ora? Mangkelake. Dume gampang nesu kok bengak-bengok kaya kernet jengkulmu mlocot kowe. Baladewa padha kernet. Nek pancen wani medal kok. Jaya Lengkara, aja mlayu ado-ado keparat kowe. Baladewa nandang ana. Yai Haji, kula wonten paring adhawuh. Kula nyuwun pangapunten nggih Yai, mboten dados menapa. Kula nuwun pangapunten, nuwun sewu ngantos astanipun Nyai Darmakusuma wonten talingan sedaya. Ngene iki lho. Mergi mboten kiyat nyumurupi kamurkanipun inggih menika pun Koko Prabu Mandura jerwatahipun kados mekaten. Arjuna wonten paring adhawuh. Yayi perkara Nalendra mau ora usah mbandak mbok gagas. Pun Kakang percaya Jaya Lengkara ora bakal kewagangan iki ridaning Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Kasinggihan. Sabanjuripun Kakang mun nyuwun priksa, apa sing wis utusan Nayaka Punggawa
Madukara supaya golek menyang dilenggahi Yai Werkudara. Kula sampun utusan Kakang Semar dalah para Panakawan supados angulari wonten pundi lenggahing Koko Prabu Mandura utawi Koko Prabu Kakang Mas Yudipati lan kula sampun wekas dalan pun Kakang Semar sampun ngantos wangsul dhateng kasatyan Madukara menawi boten sareng kaliyan Kakang Mas Nunggul pawenang ngono Janaka inggih kasinggihan mekaten ya yen to pancen kaya mengkono pun Kakang melu memuji ngersaning Gusti muga-muga Kakang Semar lan sak anake kabeh bisa ketemu kalawan kadangmu panenggak Koko Prabu kasinggihan Setyaki boten timbalan ewang-ewangan Koko Prabu Mandura mrasta memalaning jagat ing bakal mbudhek banyu bening kanan kasatyaning Madukara Koko Prabu ngestaken dawuh ngestaken dawuh pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Haryo Setyaki Koko Prabu menawi kula mekaten paribebasan sampun paripurna anggenipun sami pirembagan malah langkung sae menawi pepanggihan menika tumuli dipun bibaraken kula kanthi manjing salebeting kedaton utawi kasatriyan Koko Prabu Ngamarta iya Dimas Arjuna ayo Yayi ndak derekake kadangipun Kakang Koko Prabu Ndrawati burung katentremaning kasatriyan nyuwun pangapunten ya Janaka ora dadi ngopo jer kuwi dadi kewajibanipun Kakang aku ingin bakal ngawat-awati kelawan Koko Prabu Mandura Koko Prabu kasinggihan mekaten Setyaki kula wonten dawuh Kakang Mas bubarno kang padha sebo pun Kakang nedya manjing jroning kasatriyan nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Garboruci jagat pasaning Upadara togok wonten dawuh bilung dalem jebul tinemune nggonku diutus dening Sinuwun Prabu Jaya Murcita ingkang wigati ngaturake nawala marang satra ing Madukara Raden Janaka kowe ngerti ora Gong isining nawala apa lha nggih mboten ngertos wong sing asta nawala sampeyan napa malih kula niku ming abdi napa malih kula niku ming batur kok panjenengan paring dawuh kowe ngerti ora Gong lha nggih mboten ngerti lah kowe tak kandhani bareng nawala tak aturake Raden Janaka nawala sinurasa dening panengah Pandhawa jebul tinemune nawala ingkang diparingake kalawan aku lan diaturake dening Raden Janaka mau isine Sinuwun Prabu Jaya Murcita nglamar putri Madukara lho nglamar putri Madukara ya sing dilamar garwaning Raden Janaka ya kuwi Dewi Warasembadra bakal winengku garwa dening Sinuwun Prabu Jaya Murcita ana ing negara ing Plangkawati terus Raden Janaka nalika semana kendel wae sing paring wangsulan kalawan aku kadange tuwa Warasembadra nalindring Mandura Prabu Baladewa maringi wangsulan kalawan aku malah semune duka karo aku Gop ha mesti sing jeneng adine wis winengku Raden Janaka kok sampeyan iku nuwun sewu sesuk meneh nek diutus niku nyuwun priksa wigatine napa karepe napa dadi sampeyan niku nuwun sewu ora kaya kok kaya dilaropake enten juranging kasangsaran lho kok aku dilaropake ning juranging kasangsaran ketemu pirang perkara sampeyan dilaropake teng juranging kasangsaran ngaturke nawala teng ngarsaning Raden Janaka monggo sing mangsuli Prabu Baladewa niku padha karo sampeyan niku bakal nemu cilaka sebab urung-urung sampeyan bakal adu arep karo wong Madukara mongko Kakang Risembadra lenggah teng riku tan urung sampeyan adu arep karo wong Mandura ora ming Ratu Mandura sing lenggah ning kono pirang-pirang Nalindra Ndarawati barang ya lenggah ning kono lah saya akeh mungsuh sampeyan kula nendhara atur kula niki sampeyan lumpuke Wadyabala wigatine aku ditantang karo wong Mandura ditantang karo Ratu Mandura Prabu Baladewa kok. Terus aku ki ratu ora tau mambu penantang. Mula penantange Prabu Baladewa iki bakal tak adepi. Piye lho? Kandhanono kok. Engko ndak dadak awak dhewe golek mori nggo mbuntel ratu Gustine awake dhewe. Nuwun sewu nek sampeyan wantun Kanjeng Prabu Mandura niku kula nuwun sewu napa pun dipenggali. Ratu Mandura niku ratu Digdaya sekti kalintang jayaning perang ora tau negarane ketekan mungsuh
Merga pancen digdayane Prabu Baladewa. Nek sampeyan kok wani nampa penantange Ratu Mandura niku kula nuwun sewu. Napa sampeyan wis jeleh nyawang endahing jagat padhanging srengenge? Lho, kok tembomu kaya ngono? Aku ratu tanpa tanding. Aku ratu pilih tanding ning negaraku ora ana sing wani karo aku. Ha nggih mawon, Bos. Kula niku teng omah anak kula bojo kula do wedi kabeh. Meneng omah kok do omongke. Ning niki teng paran. Niki teng negara utawa teng Kasatyan Madukara. Niki teng tanah Jawa, mboten teng negara sampean. Nek napa-napa niku nganggo petung ora wae sak kepenake dhewe. Lho niki bilung niku lho. Lho nuwun sewu arepa bocahe kaya ngoten. Ning niki tresna karo sampeyan dasare kula kalih bilih niku batur. Batur niku pangembating catur. Nek Ratu Gustine ajeng ke seluruh dalan sing kleru kula wajib ngemutaken, kula wajib munjukaken ngersa paduka Sang Nata. Togok wonten dawuh. Ora sakekan gunung tanpa guna. Pendak-pendak aku omongan karo kowe mesti kendhak aku mbombong ruang kuwi bola-bali. Nggih, ning nyatane nggih ngoten. Prajurit sanane kon maju ning pabaratan. Barangipun engko yen Ratu Mandura sing maju aku sing bakal mapake. Yen kanthi aku bali ana negara ing Plongkowati ora nggawa, ora mboyong Dewi Wara Sembadra. Mesti diketok janggaku dening Prabu Jayamurcita tinimbangane mati kodhok ana ing negaraku. Luwih becik mati ana ing Kasatyan Madura tak lakoni. Wah nggih nek ngoten monggo mawon. Ning weling kula nggih sinuwun nek kira-kira ketemper yudane ampun diteruske mengke ndak kula kalih bilung mulih wonten negari pundi ngendi mau lali aku pisan. Wis ket mau wis keletan limbukan barang. Bali rante. Ah. Kula ndak kalih bilung nggawa kuwanda. Lah ngoten niku. Ya, sing baku apa kang dadi omonganmu bakal tak agem. Nggih. Yen kira-kira Baladewa kalah karo aku apa ora jeneng moncer? Punta, mboten sah sampeyan niku ngalem kali awak sampeyan dhewe. Nek mboten percaya mengke dicoba sedhela mawon nek kira-kira sampeyan kalah digdaya, kalah sekti mundur mawon. Bocah temenggungan wonten timbalan. Kepuk Kasatyan Madukara boyong Wara Sembadra nuwun ngestaken dawuh sinuwun nyuwun pamit matur pasiran. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya kula nanggono magawe gelari rawang wah sowe Satrio Kanthet ngeyayat brengo sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen mripate mandeng tanpa kedhep. Kowe sapa, Gus? Takon karo aku Senopati Ndrawati. Satrio ing garwa Raden Setyaki. Raden Setyaki Wresniwira. Tambak Yudha, Yuyudana, Bima Kunting. Wah jenenge akeh. Balik kowe sapa? Kekeseting Sang Nata Prabu Jayalengkara. Aku tumenggung Panigas Jangga, dasar Puranyata. Ayo ndi? Wara Sembadra bakal tak boyong marang negara ing Plongkowati. Iso boyong Kakang Mbok Wara Sembadra watune iso nglangkahi bebatange Setyaki piye? Nglangkahi batange Setyaki. Wah, sugih kendel Bondowani kowe keparat. Kowe iso ngasorake tumenggung Panigas Jangga sasat iso njara langit. Rasah kakehan gunem tanpa guna sing dadi nyatane.
Ungalno darwak tebak dadamune marganing patimu Singolena Prateng lalis tumenggung Panikasaka. Aja maju mbaka siji bareng ngomoro. Patih Mandura Prakuta mati dening aku cacale. Oh, aja lagi guyu diantem. Ketemu Prabu Baladewa kaya sing didhawuhke Ratu Gustiku. Ning ketemu satriya jenenge Setyaki. Lho,
Setyaki ana rombongan kaya rombongane Madukara. Sing ketemu Setyaki sapa? Tumenggung Panigas Jangga. Aming pangkate Tumenggung kok mungsuh Senopati. Cecak nguntal cagak cebol gaya wulan wuta ngitung lintang tangek lakone cepak wurunge. Tangane atose Raja Maklum. Setyaki niku mboten ming tangane, suarane wae atos kok. Lho niku tenan. Tenan. Tantang-tantangan karo aku sajae sithik wae ora wedi. Nuwun sewu. Setyaki niku nek mungsuh prajurit kaya sampeyan niku jane ora imbang. Setyaki niku pancen boten paling ora mungsuhe Ratu Gusti sampeyan Prabu Jayalengkara niku rada rame. Ning Pak Ratune mesti kalah. Ratune mesti mati. Ning saora-orane lek perang rada suwe. Tumenggung kok mungsuh Senopati. Piyon mungsuh beteng ya, Gek. Pangan modar. Edan, aku nyaut tombak terus tak tombake ora tau kena. Dheweke ndo nyaut gada. Mernane kuning mboten. Dudu kok. Semu ireng. Oh ya udu kok. Nek kuning iki gada wesi kuning, nek semu ireng ki ketoke kuwi gadane bendinane Setyaki kuwi. Tumbak di sendal mumbul. Sirahku tuthul gada bres. Pet. Mripat ora weruh apa-apa. Pindhane nggon cenkel dies. Tuthuk dadaku, nek udu aku mesti mati. Niki sampeyan ming dereng krasa kok. Sampeyan niku rumangsa sampeyan dituthuk Setyaki uga niku waras napa? Lho, nyatane aku iso ngadeg. Niku durung. Niku mung 3 dina sampeyan celat. Arep omong angel, terus bar niku mati separo terus modar mergo organ tubuh sampeyan wis rusak. Dikeprok karo Setyaki. Ngoten. Wih, tenan apa piye lho? Kowe domongi kok. Kula niku ngetutke patih kaya sampeyan, Tumenggung kaya sampeyan, raja kaya ratu Gusti kula nika. Niku wis akeh banget anggere teng tanah Jawa, teng negara Ngamarta, mesti mengko jam 2:30 mati. Lho, apa mesti mati? Mati nek ora mati tenan ora bubar wayange. Oh, sampeyan niku sing logis lho. Logis ki apa? Ambilung niku wong modern, sampeyan marang bilung mesti ora bakal tekan. Pun mundur iku. Wah, edan. Mati aku. Wah. Apa jajal iku lho? Lah, ngandel to. Wis mulai celat to. Domongi ngeyel. Niku ketoke saniki ora apa-apa, ning kok saya suwe kekuatane gada niku masuk teng awak, celat, bar celat mati separo, bar mati separo modar. Alon-alon, ya, Kak. Mati aku kok. Wong suwe sinten? Setyaki. Dudu. Wonge guyu terus. Oh, Gatot. Dudu. Guyu terus to? Guyu terus. Ning dudu kuwi. Lah sinten? Ngakune Patih Mandura. Patih Mandura. Pragota. Heeh. Biasane ora tau perang. Ambek menawa keju awake. Golek supaya golek keringet. Sampeyan kalah. Kalah edan nganggo sikil tok. Tak antem, dheweke nesu lagi guyu tak antem watuk wong. Nesu, asem lagi guyu diantem. Terus kula aku diajar, diantem sirahku ngletak tendhange awakku kok. Ententane dhewe mumbul dhuwur banget ngejloki dadaku. Wah, jan kok rumangsaku kok prajurite remuk jero kabeh tolong iki. Ya wis ben kandhani ngeyel. Mbok ya wis ben. Tur Patih Pragota ki ya biasane ora perang lho, Gak. Lah iya. Kok iki kok perang lho? Aku ya ora ngerti, Mbok. Biasane ki paling ora Patih Surata. Lho. Patih Madukara ki Patih Surata kok ora ngetok. Ora mangkat kok. Absen. Ya wis ora apa-apa, Gak. Nggo tambah-tambah penghasilan. Ah iya. Soale Madukara ki nek mangkat kabeh akeh tenan lho, Gak. Lah iya. Gedabyal. Oke sing nganggur rumah saku. Surata dadi marwah. Bendhe loro ya dirutuk wong loro.
Ayo wis piye? Mangka dumpyo ayo wis. Wis ngrekoso pokoke. Ya wis ora apa-apa ditambah-tambahke lho. Dikuat-kuatke. Sapa niki sing arep maju? Kira-kira nek kira-kira prajurit isih ana sing turah maju ora apa-apa. Nanti ora ana wayange ra disediake kok. Lah. Ayo wis peladen pocokan ki ngene iki. Sarwa luput. Kok kaya anyaran ya lho. Prajurit ngendi bali rantai iki awak dhewe apal kabeh iki kok anyaran. Pindahan ke Gandri brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Kek rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Ge? Perang. Ya ampun, perang. Iya. Mbok damai-damai. Ora mau ning alam donya iki sing rukun, Ge, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kewajut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Ge. Pindahan saka Jalan Kapas. kok pindah. Kono sepi, Ge. Masa 3 dina grobyokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Ge. Marai ra entuk dhuwit ya ampun ming entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Lipstik. Ge. Nanti entek lipstik ora ono pemasukan babar blas. Nyoba mencari keuntungan dadi prajurit. Kon maju wae gok ben pecah ndase. Yo aja kok. Pakake wae aku sengite kaya ngono kuwi. Kuwi sama mburimu ya ampun boneka lucu banget. Ya ampun kuwi boneka apa wong, Ge? Wong yo adikku Sampluk ingi wonengen. Wong padake boneka. Ya ampun. Lucu banget. Lucu ya ampun brengos nang ngisor irung tok ya ampun. Aku seneng lho weruh wong nek brengose sithik. Tak tukune, Gok. aja Penehno, Gok. Engko nek turu tak petele ndase. aja ora semrene ora. Arep maju apa ngajeng napa? Maju cantik. Mundur cantik. Nek maju mang maju mriko. Musuhe sapa, Gok? Prajurit Madukara. Madukara. Ngawur kowe sing ngono iki Madukesma. Madukara ya ana. Ya ampun ngerti ku Madukesma ki pabrik gula. Sapa sing nyawugan Madukesma ki wonge mesti manis. Mergo pabrik gula. Ya lung tinggal minggat yo. Kowe togok ya aja ngono. Ya wis sadurunge minggat kenyang pira sik. Engko tak ladeni. Glogok kon ngenyang. Moh, ora sudi ora. Lajeng maju. Ampun omong mawon. Among Suramarata jamraten berbeda-beda. Prajurit Madukesma. Madukara. Asap. Madukara nggone sapa Tegak? Raden Janaka. Oh. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu karo Raden Janaka. Aku duwe fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mesti Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi prajurit. Wis rasa kok kan gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kakean gunem tanpa guna. Kakean
iki am guna tanpa guna minggira prajurit madu kok rasa saeke. Tak sasae. Mosok prajurit madu kono iku kudu dirayu, nek wis dirayu terus sikile digeret sret ngono. Terus dhek nglimpang gledak, tegak terus dinahi minyak pelumas. Terus diurut saka ngisor tekan dhuwur ngono wis merem-merem kae gedhe cengele dil. Sirna iki cangkeme gedhe banget. Sedoten gak kemoh ora sudi. Ono jot. Sak penake dhewe. Wis aku tak maju nek kowe ana mau nang dolanan wegah. Padake dolanan sapa sing ketok rawe-rawe rantas malang-malang pucung. Ya ampun, seh. Kaget aku. Rumah sangku nabuh gamelan dolanan ku aturan. Biasane iki ra dredeg tulung kegendrep nong totong. Iki kok duduk jling. Kaget aku. Ya ampun, meng pentase kota nyawa. Luweh lu. Rasane ya omong mbok alon-alon ora duduk jling. Ora rumahku ora iso njogo. Menawa rusak ya ming dol pasrah iki rusak. Ngijol iki madake ora. Rumangsane ora. Alon wae. Ya bener dong. Jleng. Dong. Aku nek susu terus rampung. Masak susu. Jleng. Dong. Ngono. Dadi rada suwe. Ora jleng dong wis. Apa wis? Ora ana temanjane. Mati dene aku. Keseran. Do ngateke ora to? Dog. Jleng. Dong. Ngono, ora usah seru-seru. Lah apa esuk isih suwe lho. Yo. Cangkeme. Aku tak madake malu ya. Kau madake malu ya. Ngenjur kendange tung ndelep. Nek wis didungke lagi dindelepke ya. Serempek ya, ngerasa sama-samaan. Serempek kan. Selela jali. Iki yo kalonen nek iki yo. Rada munggah ya. Sapa Mas? Sapa? Takon karo aku Setyaki. Ya ampun suarane gede banget ya ampun. Suarane gede banget. Nek yo mung aja mandhek ning swara gedene Mas. Yo. Sapa kowe? Sukimin. Sapa? Sukimin. Alias Mbak Mimin. Lanang apa wedok? Manut, Bos. Manut ya ampun, aku oren kok, Bos. Lanang iso wedok iso. Aku asli dhisik. Rene arep ngopo? Perang. Perang karo aku. Iya, Mas. Ayo perang. Ya. Ya saiki ya. Nendi? Golek-golek sing peteng. Masa perang padang banget ngene iki ya ora enggak mudah pokoknya. Enggak gayeng.
Ora kowe kok saya suwi saya medeni. Ora apa-apa Mas, aku ora apa-apa. Waton aja tok cekel wiku. Engko nek tok cekel wiku kowe gemes, aku gundel lho Mas. Jenengmu sapa? Sukimen. Mas, ya ampun brengose. Aku wis gelisih lho. Kene meng semono kekuwataning wadyabala madu karo meng di ngono wae mlayu kabeh ya ampun Raden Janaka aduh arep karo aku. Tak masas. Wong mlajar ana mungsuh ampuh banget. Napa iki? Aku dicokot ndrodok awakku. Wah, la edan. Kowe mungsuh iki kaya ngono. Ya ampun. Iki kok kaya kernet. Kernet dengkulmu melocot. Sapa kowe? Sukimen Mas. Sapa? Sukimen. Ora omong kok menjap-menjep iki ngono to. Ya ampun nek delok wonge gagah banget iki. Enggak kuat aku. Apa rene? Perang, Bos. Murah, Bos, 30. Lho perang kok nganggo regae piye? Wis setengah loro kurang 5 tak korting. Ya selawe ya ora masalah ya. Oh, ndara sendake ngapusi. Oh, aku ditukke banci. Oh. Molas ma. Ya ampun, duit apa lho, Mas? Apa Prakuta? Wah, ampuh banget. Kula antem mboten dirasake kula digetak kontal. Lho, sapa? Lah niku wonge pun monggo. Wah, menungso ora tataran. Panus maning jajaran sekertane bawono. Lah kok iso ngunturke perdes kok madu kono iki anggepe wis 100 barang wis bulet-bulet apa piye? Sapa Mas golek sapa? Ngapain Mas bengok-bengok iki ngapa ya ampun ora bengok-bengok mribene tanggane wis dosare kabeh. Su Prakuta. Ratu ditokke kaya ngene iki. Monggo dirapi, rapi ndasmu iki. Wah, ratatanan kok ora tata krama nggih-nggih. Baladewa Ratu Gong Binatara Tiang Agung jagat ora ana sing kembar. Meng ditokke menungsa kaya ngene iki. Sapa kowe? Sukimen Mas. Sampean Baladewa. ya ampun Baladewa. Iya. Ratu ngendi Mas? Ratu Mandura. Panjenengan lenggah dampar kula ingkang nyembah. Tak sembah. Wah, iki pilar kok ngladeni iki piye iki? Sembah-sembah piye? Panjenengan lenggah dampar kula sembah. Panjenengan dumeneng kula dadak. Ya ampun aku kok troco. Lantas bingung. Kula kudu pripun? Kowe njaluk kudu piye? Inggih, nyo, iki ngene iki lho piye? Nendi maulung? Mbah. Kok ilang? Tommy. Tommy miring. Kakak. Minta pertolongan, Kak. Prabu Baladewa kuwi ora ndek prikamanungsan. Wong dibleseke nang gejlik. Untung ora ana banyune. Ora ana banyune ning telek tok.
Cetaka kecocok bang. Ayo dipenake. Oh. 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 Pripun? Apa aku Gong aku ora arep dadi prajurit Gong. Ora arep dadi prajurit, mari dadi prajurit mbok buka salon malah lancar. Kabeh pun mundur kantun sampeyan mikir nek ora aku sing maju ora rampung-rampung. Baladewa kuat nadai siung pengapit meguru 20 taun karo Ratu Mandura. Monggo mawon. Ayo bali. Aku isih ngeman karo uripmu. Mulya kowe dadi ratu ning negaramu, sembah wong sanegara. Ora usah datang ame-ame karo dening Baladewa ya kowe Wara Sembadra. Yen kowe isih kepengin boyong Wara Sembadra, tegese kowe wis jelek nyawang glaring jagat semir bulan. Kowe kepengin tinjung akhirat nyawamu, yen ketemu karo Baladewa, pengen mati gelis, tak pruputke sowan ning akhirat. Wah, edian tanpa guneman kuku karepe dhewe. Baladewa mbok anggap Wara Sembadra. Wah! Mati aku. Ayo, kamu. Rayole binatang parswaning jajaran. Wah, reget tandangmu keparat. Kowe nyokot marang Rata Mandura Prabu Baladewa. Jaya Lenggara. Kuat nadai Kyai Nenggala meguru karo kowe parat kowe. What? Pamer iso mabur ya. Apa make Baladewa kalah yen kowe iso mabur ya? Kowe wis nyokot karo Baladewa, kowe utang karo aku kudu nyaur. Nenggala tak clorongke munggah kowe ora tiba aja tuntang Rata Mandura Prabu Baladewa. Ora bakal kowe iso ngoyak karo aku Baladewa. Kowe ratu ampuh ning ora iso ngambat. Loh, mati. Ngeleng kowe. Manus maning jajalan pamer kowe iso mabur iso ambles bumi. Apa mbak Baladewa kalah tekan semene? Apa mbak Baladewa kalah terus semene? Ki nek weruh Pragoto diece aku. Ratu kok omongan ro lemah. Iki Kyai Nenggala tak tuncepke lemah kowe ora jedul aja duntang Baladewa kalah kowe. Ayo. Mati aku. Pokok. Aku mati tenan kok. Mati aku ora manut kowe aku mati kok. Kandhani. Baladewa nggawa pusaka. Aku mabur pusakane ditongke dhuwur ki aku kaya kena hawa panas. Tiba ning jagat
Aku ambles bumi, usahane ditancepke bumi iki bumine panas. Mandani. Iki nanti kok ndelik. Endi? Teng Jugangan. Ning Jugangan piye? Untuk waton slamet. Sampeyan ora manut kula mesti mudar. Aduh mati aku. Aduh matur nuwun kok matur sami-sami. Bilung nang ndi bilung? Wirawiri kunangan Baladewa tutuk ndase ambyar. Pun diklaske mawon mati. Kak. Tagak. Lah kae wonge goleki. Mbok kandhanono nek ning kene. Oh, iki apa? Lamit. Mit. Cangkem kok ngundak-undakan. Saking dawane kok ya. Wah, aku ndelok rame banget gayeng tenan. Anggepmu kowe mabur Baladewa kalah karo kowe. Iki nenggala tak clorongke munggah ora tiba aja tutang Baladewa dlang tak menem langsung dijujuk. Saking do gugupe. Ha iya. Ora apa-apa. Ratu Gustimu tiba gedebuk mati kowe. Aku wis muni mudiar. Karo Ratu Gustine kok mudar-mudarke. Ra seneng kok. Ha iya. Ambles bumi, nenggala tancepe bumi. Panas bumine Ratu Gustimu. Aduh. Wah, ramene raja macan nyenengke tenan. Iki ki ndelik ning njelon Jugangan kok cangkeme. Oh iya, Ding. Lali e. Alon-alon bae. Lah ya rame tenan kok. Ayo. Wah. Ratu Gustimu ki jebul wong cilik. Ayo. Iki wong Ratu Gustine kene kok ngentut. Lah kok sumpah bumi langit aku ora. Ngambune kaya ngene iki kowe pangananmu kadal barang tok pangan. Kadal matamu iki. Kadal barang dipangan. Sapenake dhewe ora. Aku ora sumpah. Ambok demi sing gawe urip. Aku ya ora demi bumi langit. Dalu ngapura kok aku kok mula kok angine saka kene. Sedyaki wonten dawuh. Goleki. Iya. Kecekel atur nomore nak jejekin diase. Iya to. Ayo gimana? Kecekel didanono. Goleki. Oh, menungso ora ajar. Oh, hati-hati. Aku ya wis ngerti. Aku flu. Apa? Aku ki flu. Wong mau ora wahing kok saiki wahing. Kaya ana sing wahing candak dudut sirahe wae. Nendi Kakang Prakuta, mboten ngerti kaya ana wong swara wahing. Bocah ngemu ngeyel. Wah, kecekel diajar wong pira-pira wae. Kandhane kono aja nglamar karo adine Baladewa ngeyel. Lah, juragane sing goleki. Kula nek diutang ki mbalekke. Patusi Prabu yo. Goleki mawon. Sapa ae mawlung? Baladewa Sencaki Praguta. Heeh. Sencaki paling alor. Aduh, mandek kok. Apa? Mandek, cangkemmu meneng wae. Wis bablas. Ngopo iki? Ora gotoki bajigur tenan kok. Nyecek tegesan ning ndasku ae. Monggo kretek. Borokku mateng iki. Titilane gagah. Wong tuwa kon mangan borok. Ana teng grombyang cilik ta iki? Go. Awas ngati-ati. Setyaki. Heeh.
Kresna kok melu goleki. Weh, Kresna kireng to. Heeh. Tak delok saka ngisor kireng banget kok. Ana semburat-semburat. Cangkeme. Boyo kowe iki ora sok ngawur. Damangi kok ndangak ya ndangak kandhane. Ora cetha. Heeh. Baladewa. Heeh. Setyaki. Ayo. Hati-hati loro. Ora udut tok wisan. Heeh. Bablas ngalor. Hitam kelam. Keseron. Wah. Kresna kok ngrantapi ya, Gak? Monggo menggo obah sithik lho. Mbok dileki sapa? Oh, Sapa? Tatin. Oh. Kak wis rantak ya? Wah, cangkeme ora. Tokok mundur kok monggo kula dhewe. Setyaki, wonten timbalan. Wis katon padhang kanan kasatriyan Madura. Lho iki. Ya mengi sik katon peteng penggaling pun Kakang. Liripun kados pundi? Werkudara lunga mongko tanpa taliwara. Ora dingerteni menyang endi dununging Werkudara saiki. Lho iki. Monggo adhiku Wara Sembadra nggone ngadani upacara siraman jaluk ingkang nyirami si Werkudara. Dimas, ayo mancing kasatriyan Madukara nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat. Muga-muga Werkudara ndangkul bali marang kasatriyan Madukara. Monggo Koko Prabu kula dherekaken Dimas Hari Setyaki hiyo. Wes semokang mawor raras sode selikur dina tobat ora mangling kaya sowan niat majaku kala durgangsa padha harja sak praptamu kula Pandya Bedari tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala sowan kula tepi saking Rubida. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk kulun. Iya tak tampa pangestune ibumu Tamanana ya nggir. Kula pundi nggo jimat paripih Dayanana ing kasantosan. Apa to kang dadi darunane? Dene sira sowan ngabiyantara katon nggone ngrepa nggonmu cecikrung ngadhep ning ngersaning ibumu ya nggir. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing angka kalih. Ibu, muga ndadosna ing kawuningan kula nampi sasmitaning Jawata bilih Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Widayat. Monggo nyatanipun sinten ing kedunungan Wahyu menika badhe pinardawa kamulyanipun turasipun badhe jumeneng Nalendra. Sak turun-turunipun mila gandeng ingkang putra menika sampun dipun sasmitani supados sak mangke anggayuh kanugrahan mila dinten sak mangke sinten malih ingkang badhe nampi pesambatipun ingkang putra kejawi namung Paduka Kanjeng Ibu. Ibu gandeng Paduka menika ganeping Jawata nadyan lenggahipun wonten ing jagat ewadene kapitang dados ganeping Dewa Tridasa Wataknawa. Mila sinten malih ingkang saged mitulungi dhateng jasad kula kejawi namung Paduka Kanjeng Ibu. Mila ingkang saking menika Ibu saha sanget panyuwunipun ingkang putra pun kala durgangsa kepareng sak mangke Paduka Kanjeng Ibu anggayuhaken Wahyu Widayat sowan ngersanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jati Murti supados wahyu menika mangke boten tinampi dening sadengah titah nanging angemongi dhateng gesangipun ingkang putra pun kala durgangsa Kanjeng Ibu. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit
dosang reknaning bawana tobat sode selikur dina kala durgangsa ing mestine ora lumrah ing atase wahyu kok dadak digayuake dening wong tuamu ya kuwi Pandya Betari Durga ternyatane wahyu kuwi kanugrahaning dewa ingkang tinampa dening titah ingkang wis netepi marang kewajibane kanthi tuntas yen to satriya ya dadi satriya ingkang becik yen to nalindra ingkang apik lan sak piturute inggih nanging gandeng kowe kuwi atmajaku mongko yen to nganti ora kasembadan panjangkamu mesti wae kowe mah bakal nutuh kalawan wong tuamu aku mekaten Kanjeng Ibu ya to yen pancen kaya mengkono kala durgangsa bakal budidaya sowan kersaning Sang Pukulun Jatimurti ya Sang Manikmaya. Upama wahyu isih lenggah ning kayuwangan mesti wae bakal tak suwun. Nanging yen to wahyu ingkang wis lelana ning jagat ya bakal tak upadi ewa semono yen to pun ibu ora bisa ngaturake wahyu marang sira kula. Sing gedhe pangapuramu ya nggir ternyatane pun ibu wis budidaya. Gandeng Kanjeng Ibu sampun paring dawuh mekaten kula namung sagedipun nyuwun dhateng panguwasanipun Gusti. Mugi-mugi panjangkanipun ingkang putra pun kala durgangsa saged kasembadan lumantar Kanjeng Ibu. Kowe mapan ana ing dandang mangore aku tak munggah ning kayuwangan tak suwune wayu widat saka kersaning Hyang Jatimurti ya kala durgangsa nggih ngestaken dawuh. Gati Wisraya Sing nyomawi wingis tutuk mengolir gua sela mangling tutuk mengolir gua sela mangling Patobat nalika pun ibu ngambandir kantor ing pengajap sawana ning Kahyangan Suralaya aku ora pangling blegere wujuding Bathara Widayata nanging pancen mbok menawa wis diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mudhun ning jagat anyalira kanugrahan Wahyu Widayat bareng ketemu karo ibumu sajae wis ngerti marang legetaning penggaling ibumu tumuli mlayu sipat kuping ngambandir gantara semusupe ngimo mantaka kala durgangsa upama pun ibu ki ngoyak ternyatane pun ibu wis keladuk yuswa mula tak kira ora bakal keduga iso ngoyak kelawan Wahyu Widayat. Nggir, aku wis budidaya ya kala durgangsa. Tak jampangi nggir, tak jampangi oyakan Wahyu Widayat aja nganti momong marang jagating titah. Ing mesti bakal nampa kanugrahan yen bisa mancing ning awakmu kala durgangsa. Wae lancar. Pinten dinten malih pinten candra malih anggenipun Ndara kula Ndara Werkudara kepareng juga anggenipun semedi den
napa to sing digayuh? Ingkang abdipun Semar nyadong dawuh Ndara. Manurut ingkang abdipun Gareng Ndara, kula nyadong dawuh ingkang dipun gayuh menapa? Ing abdipun Petra nyadong dawuh, Gus. Kuwi nyadong dawuh ora, Gong? Ora mambu bakmi ya. Trembelane kon laden wayang malah obo bakmi. Ambon-ambone aku ora. Kono le mangane gedayan kono. Waduh banget ora. Mangsane kok sapenake dhewe ora. Niat langening kalanggiwan Aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem solotetan padang kasur lan pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga manteng pangestining panggak Pandhawa Satra ing Jodipati Raden Werkudara tanana ingkang pinindeng kejawi amung tumuruning wahyu kanugrahaning Hyang Mahanasa nalika semanten dupe wis tinuku olah prihatos miwah tapa brata kedadak piyak Kang Mega tumuruning wahyu widayat dupe nyumurupi kasutapaning Sang Nunggul Pawenang sigra manjing angganing Sang Werkudara nyarang itu medhaing Sang Hyang Kanika Putra swamya ngambang gati karunaning kaswase nemarga memalat kung dosang gondo astrat moco berkencang warudaya pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe Werkudara ulun Kanika Putra ing merpeki kelawan jeneng kita nggone nglakoni semedi nggih kula Jugara ulun bakal sajawa kalawan jeneng kita kula Bratasena Jugara Sawetara ya nggih bumi gunjang kanjing langit kelap-kelapatun lir kincanging risang mawe gandrung nrodo kakekku iya ulun ingkang prapta merpeki lawan jeneng kita nggone ulah tapa ana wigati apa ketekan sedya kita kelakon panjangka kita nggon kita nglakoni semedi maladining ana ing jroning alas sayekti ana ingkang jinangka ya kuwi wujuding wahyu widayat ya pancen bener ngono jumbo lawan dawing dewa ingkang wis tak tampa lumantar sasmita kula bungah-bungahna pikirmu seneng-senengna rasamu ulun ingkang tut wuntat lakuning wahyu widayat dina samengko wis manjing ning nganggo kita nggih Bratasena manganjur lakune angin gugur anggraning arga kura kurnita kagiri-giri ngaturake panuwun yen to pancen kaya mengkono tegese apa ingkang wis ndak tuku sarana tapa brata dina samengko aku wis ngrasakake undu-unduane ya wahyu kanalindran sapa ing ngedurungan wahyu widayat turun-turune besok bakal pinardawa kamulyane dadi nalindraning nusa Jawa ya mung sawise kita kedunungan wahyu ya nggih maragake midhaketna pepacuh sarta ingkang ora isa diterjang aja pisan-pisan kita cecaketan kelawan sawijining wanita nadyan kita kuwi garwa kita pribadi suwene 40 dina 40 bengi sabab
yen to nganti sira nerak pacak nerajang perbatang bakal luntur kekuataning wahyu gedene kita bakal koncatan kanugrahan iki mengkono kula surti ngati-ati duga-duga digawa apa yang dadi pangandika ulun iki wigatekno kanugrahane wis tiba pacobane bakal nyaketi ulun kondur makayangan nger ulun rasa ora kaya biasane ya, Truk. Blas. Selana tamu. Rada kok nampa tamu ora. Ya ora apa-apa lah ya, apa dhewe iki nek entuk tamu wae. Sing nampa tamu mung kowe tok. Aku setahun wis ra mbagong lho, Truk. Iya wis ora apa-apa. Diterima-terima kok. Kursiku. Tuku kursi tak nggo nemoni daya minggu tengok. Menungso kuwi. Blas ora nampa tamu babar blas. Wingi ana wong bathikan malah ming nilai rekening. Iya ora apa-apa ora. Den kula ngaturaken nderek bingah Gus. Sampeyan wis entuk kanugrahan. Syukur, Den. Ingkang mekaten ndara napa sing digendikake Nrada niki wau sampeyan kudu ngati-ati lho, Den. Pandolata Katiwisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana ing dara kala Durgangsa ora pangling ya nganti gembro bios nggonku ngoyak karo playuning Wahyu Widayat tinemune kowe ingkang tenguk-tenguk lah kok nemu kethuk. Oh lah dalah tanpa pambudidaya kowe ngrasake kepenake kedulungan Wahyu Widayat. Jaluk Wahyu Widayat. Yen pancen arep diyan-diyan jaluk Wahyu Widayat gage. Carane kebo sapi jagalan Werkudara piye? Jagalan Werkudara. Wah, kokop getihmu kowe para maju kala Durgangsa. Kowe iki ya ngopo? Wong maune ora ngopo-ngopo kok. Terus ngerombong buta. Gong, hei. Kowe iki ngopo e? Tak kira nek kancaku iki mau. Kancaku diantem mau kan ra trima. Kayak mau ki buta, kala Durgangsa. Waduh gamelan udu. Ku yo ngantil tenan e. Aku yo kaget. Tak kira buta tenan. Cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kowe yo ngopo to yo? Wah, cangkeme ombo, matane plirak-plirik. Kira niku wis yo. Anggere ngrungu tembung kira kok. Wah, kala Durgangsa kene nyedak kene.
saya gene. Teka kowe tumuli tiba saka ing Dirgantara. Aduh Kanjeng Ibu. Mboten nyono menawi Wayu Widayat sampun manjing angganipun Werkudara. Kula rebat mboten dipun paringaken ngantos dados pasulayan nanging sepinten kekuatan kula mengsah Werkudara. Wah, namung telung kedheping paningake mawon sampun rumaos kasoran mengsah Werkudara. Tobat Werkudara ora menake Wayu Widayat apa kira-kira kowe wani karo aku kowe? Pripun Den? Kok mundur? Sing maju mbokne. Wedok lho, mirip wedok lho. Wis apa? Nggo isu-isuan hashtag. Wah. Sinten? Betari Durga. Wah. Men, ketemu nang gananmu, men. Kowe ngapa ya, men? Durga kok melu-melu anake. Ha, sing momong Werkudara iki ayo tandingana leganing atiku. Dak nurut genter. Patobat. Kakang Semar, arep ngopo? Nyuwun Wayu Widayat. Ora ana jamak lemreng atase Wahyu wis momong Jagatindra Werkudara. Lah kok tok jaluk kowe iki nalar ora? Wong gayuh Wahyu iki ora kaya wong gayuh Brana Picis. Digayuh sarana agalan ning kudu nganggo tembung sing alus, nganggo pambegan sing becik, nganggo patrap sing alus. Durgangsa nek arep gayuh kanugrahan ora kok kongkonan mbokne. Apa deme mbokne kuwi peranganing Jawatana apa piye? Kula namung kepengin muktekaken dhateng anak kula. Mukti ya mukti ning ora ngesuk-suk karo kabejane Ndara Werkudara. Kowe ngesuk-suk kabejane Ndara Werkudara, ha? Mungsuhe aku tobat kula ngapa kula nyuwun pamit Kakang. Den prayitna semoris eka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi dipol kula ndak rewangi kaya ngene nggonku mergo kepengin apake kamukteni anak putu nganti tak rewangi ninggal kasatriyan tapa ana ing wana Dibrasara. Nggih, kula ngertos. Ning kula dikongkon Kang Rayi. Wah. Kang Rayi sapa? Adi sampeyan. Jlamprong nggih. Jlamprong kongkonan kowe piye? Ken Ngupadi lenggah sampeyan teng pundi merga mindran saka kasatriyan Jodipati. Sasampunipun pinanggih sampeyan diantu-antu rampuh teng Madukara. Merga ngendikane Ndara Janaka nek Kang Raka nggih sampeyan Ndara Werkudara mboten keparang rawuh teng Madukara. Sugengipun Ndara Janaka badhe peteng dedet rimengan. Jlamprong eneng apa? Dadosaken bumbung raos sing manah Kakang Mas. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Jlamprong tak tampa.
Kakang Jodipati aku ngaturake sembahku katur yu Kakang. Yo. Brintik tak tampa. Werkudara Padhararja. Suwaning Siadiyana ing kasatriyan Madukara. Barep Kakangku ya slamet. Werkudara, slamet tekamu iki Mas. Kresna Kakangku ya. Bratasena padha kali raja sakratamu. Baladewa Kakangku slamet tekaku. Lah kok nganti Siadi minggal? Marang kasatriyan ing Jodipati, mongko tanpa taliwara kelawan garwa putra Dimas. Mren panjenengan Siadi pun Kakang dikeparengake wuninga. Apa ta sababe para Kakang matur marang pun Kakang? Kresna Kakangku. Werkudara piye? Napakake kamulyaning anak putu turuning Pandhawa. Gayuh kanugrahan. Gayuh kanugrahan? Yo. Wis entuk gawe apa durung Dimas? Pamujine Baladewa Kakangku entuk gawe. Syukur yen to kaya mangkono. Pun Kakang melu mangayu bagya seketi jumurung. Nanging kejaba saka kuwi Werkudara. Pratapun ing kasatriyan Madukara diantu-antu karo adimu si Jlamprung. Jlamprung wonten dawuh eneng apa? Semar matur kelawan aku. Yen to nganti aku rasuwan ana ing kasatriyan Madukara bakal gawe peteng jagate adiku lanang. Mula kage matur. Kakang Mas mugi andadosna ing kawuningan ngancik titiwanci ing rayi netepi upacara siraman inggih menika pun rayi Paduka Bratajaya inggih pun Sembadra. Anggenipun sampun wewek-waja ngancik Sabta Candra. Kados menapa kagiyating manah kula dupi Sembadra matur kelawan ingkang rayi Madukara. Mboten badhe marem lair lan batosipun. Menawi upacara siraman menika kala wau mboten Paduka ingkang ngayahi, tegese ngayahi piye? Sembadra mboten purun siniraman dening Kang Rayipun panengah nanging nyuwun sepados Kakang Mas Werkudara ingkang nganyirami dhateng pun Sembadra lan mugi saged dados daya kekiyatan tumraping jabang bayi Kakang Mas. Pramara remang swamyong ngambrangangen kadi karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati surya mangrang sang wayah humya samara waryanto kagiyating kalih sang Werkudara emenging driya kodheng sutaning kalih dupi midhanget aturipun ing rayi panengah Pandhawa Raden Janaka emot sabdaning sang Kaneka putra. Werkudara Kresna kakangku piye? Yayi bareng Janaka matur yen to Sembadra kepengin disirami lawan Dimasena. Lah kok dadi Siadi kaya kodheng penggalihe gereng-gereng iki ning apa? Werkudara kowe aja gawe bingung wong tuwa. Mung cukup upacara siraman, ora ngelong-ngelongi karo apa-apamu to. Mung nyirami lawan adiku si Bratajaya, kabeh mau dadi sarana supaya jabang bayi aja nganti ana ciri getheke sesuk yen to lair ning jagat. Lah kok malah Siadi gereng-gereng kaya ngono piye? Werkudara keneng apa Yayi? Wah, Dipol. Kula wonten dawuh. Teko kowe ora kandha mau-mau. Yen kandha mau-mau tangeh aku bakal gelem sowan ning Madukara. Lho, kok kaya ngono tembunge Dimasena? Iya. Pancen nembe wae aku nampa pangendikaning Bathara Narada kakekku. Sawise aku nampa kanugrahan aku ora kena cecaketan lawan wanita suwene 40 dina 40 bengi. Nadyan kuwi garwa Jodipati. Wah, bareng Janaka kandha kaya mengkono. Bingung pikirku aku kudu kepiye? Werkudara Kresna kakangku piye? Ya bener kabeh mau nganggo pepacuh. Sing jeneng kanugrahan ingkang wis ndok tampa mau para coba aku tak baleni. Aku tak takon karo kowe. Kowe takon apa? Kanugrahan mau kanggo kamuktenmu apa kamuktene anak putumu? Aku wis matur bakal pinardawa kamulyane anak putu. Tegese sing tok goleke kanugrahan mau anak putumu. Iya, saiki aku tak takon, anake Sembadra kuwi anake sapa?
Jarene Pandhawa kuwi antiga sak petarangan, Pandhawa kuwi weterong siji. Siji mukti, siji ngrasake, siji ngrasake loro kabeh ya melu ngrasake. Anake Janaka ku ya putrane Kyai Darmaji, ya putramu ya anake kembar. Semono uga putramu ku ya anake Janaka, ya putrane Kyai Samyaji, ya anake kembar. Lah nek Siadi bedak-bedake kaya ngono tegese Pandhawa kuwi ora ganep 5. Pandhawa kuwi ora manunggal Werkudara. Apa sing dikandhake Kyai Prabu Ndorowati mau pancen bener. Netepi tembung iki wis kaloka saindenging jagat kabeh padha nekseni manunggaling para Pandhawa. Yen Siadi kaya ngono kuwi tegese Siadi bedak-bedake. Siadi mukti arep nggo dhewe. Siadi mukteke anak putumu, anak-anakmu dhewe, putu-putumu dhewe. Kowe ora mukteke putu lan anake sedulur-sedulurmu Werkudara. Kresna kakangku, Baladewa kakangku, nadyan aku kudu nerak pacak nerajang pepacu, nanging kabeh mung merga tresnaku gedhe karo Janaka. Aku kudu caketan karo wong wadon ning kabeh tak lakonane. Ning aku njaluk syarat siji. Syarate apa? Syarate apa Werkudara? Kakang Mas badhe nyuwun menapa? Seksenana jagat saisine. Yen bocah sing dikandhut karo si Bratajaya iki metu lanang. Wah, kuwi lair anakmu ning batin anakku Janaka. Oh. Manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocam raknya maratani Koko Prabu teka mekaten lampan kedah kula sandhang kabagyan ingkang kula jangka pinten-pinten candra laminipun tumunten Kakang Mas wantun angerbat dhateng kabagyanipun ingkang rayipun manengah. Werkudara, nggih. Aja kaya ngono Dimas, ngelingana Siadi ki wis kagungan putra. Gatotkaca kurang gagah kepiye? Tur ya isa njunjung marang derajating wong tuwa. Lah kok dadi kaya mengkono gawe kogel kagelan atine adimu lanang. Werkudara, kok aja ngono to Dimas. Iki raat majaning Yayi Janaka. Lah kok dadi Siadi muni tembung kaya mengkono mau gawe tatu penggali adimu lanang. Katemane ora becik. Werkudara jane iki ngopo to? Lah kok dadi aneh-aneh panjalukmu ki piye karepe? Wah, mung kari gelem apa ora? Nek entuk sembodra bakal tak sirami. Nek ora entuk ya wis ben. Ora gagas karo kahanane jabang bayi duwe ciri, duwe kethek ya wis ben. Kanjeng Paran, mbok ya wis to Kanjeng Paran, ping perkara kaya ngono kok panjenengan le menggalih kebangeten. Apa ora mirengake pangendikaning Kakang Prabu Ndorowati yen to putramu ku ya putraning Kakang Amarta, ya anake Kakang Mas Jodipati, ya putrane kembar. Tegese anak Pandhawa kuwi kabeh mengku sarta diwenangake dadi wong tuane. Ing perkara kaya ngono mbok gawe bingung, mbok ya wis ora apa-apa wong nyatane sampeyan karo aku ya isih iso nyawang karo anak iki kok Kanjeng Paran. Kakang Mas, menawi tetelo mekaten kula kantun nderek kersa paduka Kakang Mas. Kakang Jodipati monggo ayo ndak kanthi aku ndang siramono.
aja nganti luwih saka titiwahyaning mangsa kala ndak ora prayoga kedadeane Jawisna. Hermawar pitung jembangan tak dusani bojomu Janaka. Hermawar pitung jembangan wis sumadya nalika semanten tanggaping gati risang wara Sembadra sigra angrasuk busana sarwa seta siniraman urut sawiji-wiji nganti pitung jembangan cacahe nalika semanten kalaning jagat gayaning para dewa dupi siniraman dening Sang Werkudara kaya ginege wancine gelak mangsane kandhutane kemapan wonten ing padharaning Sang Sembadra anut kedheping paningal saya munjuluk saya mundhak nalika semanten wayaning mangsa kala titi mangsa wis nekani biak Gumbala Giri lair atmajane Sang Arjuna jalu pekik warnane akarya kagiat kang samya mulat. Wah, jelamrong wonten dawuh bareng bojomu tak sirami kaya ana kekuwataning kadewatan dadi srana lek ing jabang bayi. Aduh anakku nggih, anakku cah bagus. Arjuna pun ngakang melu mangayu bagya. Adalah malah wis lair pun nang jabang bayi Sembadra. Iya Kakang. Wah adalah Petro. Wah. Iki ngopo iki ora? Ana montong-montong ora ana dikeplaki sak penake dhewe. Anake Sembadra wis lair Petro. Iya. Ngono kok geger ora? Oh, kok kowe nyumbang? Waduh. Ha iki sing marai rekoso iki. Mengke kula kali para kawan tak iuran 20 sekiler. Kula nderek mangayu bagya. Ucapan carita nalika semanten kalaning jagat gayaning para dewa. Wahyu widayati kemanjing angganing Sang Werkudara. Sigra nilar araganing risang Jodipati manjing angganing Sang atmajaning Arjuna ing nembe liraken dening Sang Dyayu Wara Sembadra. Pancen wis dadi keparenging Jawata yen to bocah iki dadi anakku. Mula Janaka saksana jagat saisine. Sing menang menehi pusaka asma ming aku, sing menang jenengi ming aku. Inggih Kakang Mas kula sumanggaaken. Gandeng iki tak anggep anakku lahir lan batin. Mula saksana jagat bocah iki tak menehi tetenger pusaka jeneng ya kuwi Raden Bimanyu. Kresna kakangku neksenana. Iya, Werkudara aku nekseni. Baladewa iku semono. Iya, Werkudara aku nekseni. Semar kuwi neksenana. Nun. Kuwi neksenana. Nggih, mengke kula mangkat. Ora gathuk babar blas. Ana kawane anggere isuk-isukan ngene iku wis lambene ting crebung sak penake dhewe ora ana sing bener babar blas. Ngaturaken gedrawasan, Ndara. Bagong mlayu-mlayu ning apa? Anak sapa iki? Putraku. Oh. Putramu jenengan to? Iya. Wah, ndak juragan anyar. Kok mung ditemplekke tok ora dimiki.
Yong. Ngapain kowe iki? Ora ana apa-apa kok. Ono kawan cangkeme elek. Ngopo mlayu-mlayu? Matur Ndara Janaka. Ya Bagong eneng ngopo? Wonten Alendra muda gagah pideksa. Gagah cendhik pideksa. Surak mawurahan manengker gumuluk naminipun Prabu Jaya Murcita. Kepengin ngayonaken Dewi Wara Sembadra winengku garwa wonten negaring Plangkawati. Ana apa Abimanyu kowe ya kene? Mbok dineng-nengi. Dimiki mumpung kula tesih teng mriki. Ngambine Bagong ora. Ben meneng ya bocah nangis e. Sembadra ya kene, Abimanyu ku ya kene kok ngoncang marang-marang. Kakang iki kok ora gelem meneng. Abimanyu ora gelem meneng. Kok Prabu kok malah sol kados mekaten penangisipun. Kok Prabu menika kados pundi Petro? Nun alon-alon Jabang Abimanyu kuwi gendongen terus susana bapakne ning peperangan kono. Oh nggih. Pun ngapunten, Den. Yo Petro. Yo. Ya. Anggo tengen antong ayo. Cenanangan. Ayo. Jayamrata imbang yen padha-padha Raden Janaka ora masrahke garwane marang aku tak bedah Madukara. Satriya gagah Warakudara. Ayo ndi Wara Sembadra? Bakal nak muktekake ning negaraku. Wah, minger kiblatmu. Ngono. Wah. Hot. Mati kowe. Ayo. Ah. Aku arep cilik kaya ngene. Amuk Suramrata. Apa dikira aku kalah? Kuat nadai kuku Pancanaka meguru karo kowe Prabu Jaya Murcita. Mangke riyen Den, mangke riyen mandeg riyen. Meneng-meneng cup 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 cup. Malah gila. Mengkon menenge angel ora. Mari aku dikeplak bose. Yo kene Petro, mboten ngertos niki Adawesipun Ndlarawati kenyusulke sampean. Wah, Abimanyu anakku aja nangis, saya tak gendong tak jak perang le. Ginendong dening Sang Werkudara kaya lamake ibu ingkang gendong ingkang putra nalika semanten kalaning jagat gayaning para dewa.
Sang Abimanyu krekel-krekel ngupaya payudaraning Sang Werkudara saya elok ingkang lumadi wonten ing jagat. Payudaraning Sang Werkudara katingal kopek kaya dene sawijining wanita. Oh iso mlenthung semono to kuwi. Kuwi sijine nganggur mbok kula. Sikut ndasmu. Mboten sampeyan Kang Supan napa? Wah, aku dhewe ra ngerti wis ben Petruk. Bocahe wis menengke kok dadi kaya ngono kanane. Wah, wong perang kok karo momong kowe iki batur apa piye? Kowe tukang ngomong ya? Wah, aja ngawur. Iki anakku. Lho. Anakmu? Ya. Anake Sembodra. Sing wis tak anggap anakku lahir batin jenenge Abimanyu. Wah, lah dalah yen ngono Sembodra wis nglairke. Tegese malah kepasang Yogyakarta tujuh ngene. Ora ngrekoso nggonku bakal nglairke anake Sembodra ing patutan karo si Janaka. Wis, bocah iki tak jaluk tak patenane. Ndak ganggu lek ku dhaup karo Wara Sembodra. Yo, patenono. Aduh, panjang. Pecah kasulayah. Pecah mestakaning Sang Prabu Jayamurcitra. Ginepruk mawi Sang Abimanyu. Kelaning jagat gawaning para dewa. Manjing angganing Sang Abimanyu nambahi kekiyataning lahir batos. Ora pati nduga mono. Saka kaduan tak wis padake. Ratu iki mau tak keprok nganggo Abimanyu merga kowe wis ora kuat nampa karo Sumbari Nalendra iki mau. Yo. Nang nyatane ratu iki mau malah tekaning pati mbok menawa wis dadi pinesti kodrating jagat. Wis ginaris pancen Nalendra iki mau kudu manitis kelawan atmajamu si Abimanyu. Yo. Mula seksenono. Plongkowati dadi kasatriyane anakku Abimanyu. Aja nganti ana wani ngrenggani sarta ngenggone. Lan seksenono. Jenenge ratu mau ku bakal diagem karo jenenge si Abimanyu ya Raden Jayamurcita Werkudara ya.